Oke, kita review ya kali ini ya. Kita review sego berkate wong manggulan ngene wong manggulan ngene wong mantu. Sarapan ngene mulya ya. Yusuk kene gampang selamatan soalnya. Pokoke desa ki mesti gampang selamatan, gampang enek. Iki lho, oleh kok kuning-kuning. Heh? Lah wi lek mu ngongkon nunduh kapan wi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku arep review oleh sego berkat tekan Mas Rizky Sukmo kan genduren ya. Neng ngene wong mantu, terus ki arep tak review oleh sego manggulan neng Sadeng ki seperti apa. Kalian harus tahu ya. Iki tak didoi dhisik ya. Iki enek kulupan, sik kok kayak minyak men mejane. Minyaknya banyak sekali. Yoi, minyak iki. Sik. Mbak Atik belum datang soalnya. Belum ada yang bersih-bersih. Maafin banyak tak pengen resik-resik, guys. Tak pengen tandang gawe. Iki ada kerupuk jajan pasar iki, guys. Jajan pasar itu kita buka ya. Kita review neng kulon nih. Biar nggak berminyak. Kita review dulu. Isinya apa saja. Ini kilo guys, lek omahe tiang sepuh iki. Wis ditata ngene rijing, kok enek maneh. Oke, sebentar lagi kita review guys ya. Oke, kita review ya kali ini ya. Kita review sego berkate wong manggulan ngene wong mantu. Iki enek jajan pasar. Jajan pasare isine apa ae? Jadi piring dan rijik. Iki enek kerupuk enek kacange. Terus iki enek sik apa ya? Uwi, iki enek uwine. Telo godhog ya. Wajik coklat tahu kan wajik. Wajik sing tekan ketan ya. Terus iki wajik ijo. Wajiknya dua macam, wajik ketan ambek wajik ijo. Terus iki telone ya. Terus iki gote kaya iki. Enggak ada jenangnya, kayak emang enggak jenang ya. Terus iki enek kulupan kambek apa iki? Coba iki. Iki apa ya? Iki kayak terong. Terong enggak sih? Terongnya enggak ngeluar tangi sarapan soalnya. Lek apa? Sambal goreng ambek terong kok kurang masuk. Terus Mak mejane kok minyak tok nyapa? Nganu pajen borak ning goreng opak nek. Sing goreng. Mbak Atik. Lah pernah mbok singgahne? Oh, enggak mbok singgahne. Lah kok tak kurepne nang jaba lagi jipuk. Loh, aja dikurepne nek jaba lek barang apa jenenge bocor dikekne gudang kono dadine kan wis jelas-jelas ora kangge. Dikekne jaba kan ngertine dik kangge wong tunggalis ning jaba sing kena kok. Terus iki ada apa? Ayam Jawa. Pitik Jawa. Iki enek kulupan. Kulupane enek capar. Enak apa nih? Sawi. Terus iki sambal gorengnya kentang kambek tahu. Oke, aku arep sarapan dhisik, mari ngono segone ku digorengnya ketoke masuk. Segone digoreng. Kita pakai piring yang cantik ya. Sarapan sego manggulan. Tak jipuk sing tengah ya. Saentongnya cukup. Udah sarapan, Mas? Ini baru selesai. Pakai apa, Mas? Pakai ayam. Pakai ayam. Ayam itu Dijangane.
Ayam beltat. Mari ngene mama arepe Berkat. kerja. Arepe live le cang ganteng. Lipe. Lipu? Lipe kan. Live kan lipe. Kene iki mesti oleh rong berkat soalnya mak oleh dhewe, aku oleh dhewe. Ya to, Le? Lah awakmu lak nek kemek apa patul? Apa nih ya lawe ya? Wis iki enek lawe ya, Le. Kemarin apa itu udah mama. Lawa hampa, Le. Nganu nyeloloti kok, kurang resik kok mama lek nyuci. Le, minta tolong ambil kursi, Le, cah ganteng. Mantap. Sarapan yang kene karo ngenteni cah budal kerja. Aku ki serang duwe pitik lho ya. Tapi teleke jan gila nih. Le. Sini ya. Tak sarapan di sini. Ngendi ya? Oke, terima kasih. Nek sebentar ale cah ganteng. Iki bawakno sik. Zaman karo duduk. Tak deloke sik oleh sepiro. Wes. Kayak son nek ndi pelonco. Tuh. Iya toh. Terus kelihatan belum mama lihatan? Kelihatan. Guys. Pelonco ya, Mas. Iya pelunco paling. Guys sarapan dulu ya. Ini suaranya nggak tak banterne soalnya ada sound system ya. Lagi enek wong mantu ndek lorku seharusnya aku ya rewang. Kayak engko sore rewangku. Tapi aku lagi ngene wong mantan gede nih arep gawe konten izin. Soalnya kan tonggo adoh. Udah pelonco, Mas. Udu tonggo cedek. Kayak gini kono-kono duduk. Iya. Ini sarapan dulu ya guys, gawe iwak Jawa, kulupan, kambek sambal goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Oh enak tenan. Seiso oleh sarapan rasa masak ya, Le. Heeh. Bareng kene arep gawe sego goreng mama. Wah, sego goreng. Enak. Sego goreng karo sego asin nambah asin loh. Heeh. Kan diluweki micin. Oh iya dengke sego asin deng ya. Heeh. Segone asin, guys. Jenenge sego apa asin, Le? Sego asin. Sego gurih. Nah, aku ngomongnya sego asin. Kan asin. Iki adange kayak digerujuk sih. Dia kasih ya. Digerujuk. Jadi rasa mertel-mertel. Belum begitu tanak. Kulpane nek kangkunge ya. Kangkung karo apa wi? Sawi, Udah capar. sing Oke. Bayem. Uripe ben ayem. kayak gini. Kambil. Jangan diganggu toh. Ono gula nalifa. Enak. Tak coba belanda. Ini kan masak ya apa ya, Lek? Beneran Mas Rizky 5:30. Dukune padha ambek dukun omahku. Dadine wonge jan on time. Dadine meskipun duwe cah sekolah apa tolong repot ngomah esuk ki bisa tepat waktu. Bener sok mben iku sing rabi Dela anak Pak Sukani. Tapi yo sakrehne Pak Sukani meninggal. Ketoke enggak isi do geden. Bulan 12 sih lek enggak bulan 1 gedene. Paham to gedene maksudnya kaya enek brake. Saman masuk nih foto brak Mas Den. Ning sebelah kene. Gedene ngene iki. Lek sing biasa ning KUA. Kaya iki, kaya Mbak Nawang karo Mas Rizky.
Lah iku rencana kan emang Dan kayak geden emang geden kan. Wis DP brak ngono-ngono kuwi lho ngene Pak Sukani. Tapi ya takdir berkata lain, kita enggak situ geden. Kita emek ijaban tok ndek KUA. Terus setelah kuwi jarene Rita lek wis ganti tahun baru dikarne. Oh ya sih. Yo kok ora nyangka wis meninggal. Bahane ngono isuk mlaku rano. Isuk wis mepe kok mepe gadung. Kok tak parani. Mari dong. Urung. Pih, ngalor kok. Aku satu lho padahal. Sarapan ngene mulya ya. Isuk kene gampang slametan soalnya. Pokoke desa ki mesti gampang slametan, gampang enek kegiatan pamane koyo pengeling-eling ngono iki nek kene iki slametan, guys. Enggak gur sajen tok ndek apa jenenge? Meja enggak. Nah, pengeling-eling iku slametan. Terus apa nah ya? Among-among ngono kuwi. Pokoke gampang lah, gampang slametan ning desa iki. Enak. Hari ini pengen ku goreng nasi. Gorengnya Mas Rizky. Ini Mbak Ati wis kadung masak. Apa dik ini? Mbak Ati, masak koro. Koro lek ku tuku ra lek njaluk makmu sarapan. Koro lek ku tumbas ora njaluk. Kenang kok entek. Enak. Kau nyapa apa? Kau nyapa? Ambil banyu. Mari, guys. Saya apa-apa harus dimasak sego goreng apa enggak? Papa di atas makan soto lagi. Maam soto enak sekali. Ya ngene anu Meda ya. Jarene arepe becek. Jarene Meda arepe bareng lek becek. Soalnya aku urung becek yo an. Yo urung rewang. Meda cek bayar PBT. Yo mboke nyeluk. Lek wis duwe anak iki diceluki nama anaknya biasanya. Dan bila nanti ya kucingnya mesakne nyapa to iki. Jengkongnya aku kilo nyapa deloken. Ora jelas kok. Ki nyapo ngono. Del Rit. Rita. Rit. Jam piro Rita? Lek rewang.
Sini. Loh, jajannya loh. Orang gue apa Pak tapuk kok. Minum apa sini? Kilo Feb, anakmu arepe budal sekolah macak ganteng gile. Iya apa iku? Minum apa iku? Tanya. Del, awakmu ya arepe rewang saiki? Jam piro? Pasarku live dhisik kok jam 8 ya. Tarita. Makmu omong ono Rita sik, engko packingnya sore paling makmu. Lah diingi pembatasan aku sik arep live makmu. Pelanggaran paling telat kirim. Oh, telat Heeh. Dadine dhek pamane serewang isuk ya wis bene ra apa-apa. Aku tak tekon meda-meda arep bareng. Heeh. Enak obat ra? Obatku digawa Fania, engko lek pamane ser nyuwun kan njupuk sik terus engko ben gentenan dikene kono. Kan gawe sendok dhewe-dhewe to. Arep tak tekonane Meda. Endra kerja apa ora lek Setu? Kirek neh ra. Jangan pernah latih untuk mencintaku. Bau serem malah ngene Indra. Soalnya kiri Endra nggak pada karo kiri Mas Oki ya. Ketok Meda unduh kembang. Aku ki Loh, anjingnya Mas Endra luwih galak soalnya. Anjingnya Mas Hendra udah anjing kamu. Ngawut ke mau anjingnya Mas Oki no. Lah nek papahmu. Lah, Allah tak ibu. ora sana aneh lho aku takut. Bener-bener. Allah bener-bener. Bener-bener piye maksudnya? Bener-bener bohong. Bener-bener. Lautaro. Tambah jajan ngene Mbak Ain ya. Tapi Enggak. apa? Sapa iku? Wah, kembang oleh wakeh. Lho, becahe. Iki lho becahe sing tukang gembeng iki wajahe sak wajan iki. Piyo. Iki lho gembeng iki becahe. Tas loro wis mari ya. Wih, sudah sembuh. Pengenane periksa ya dah ya. Cocok kok obatnya. Lah ya bengi barang langsung BAB ya. Berat aja. Dolan plerak-plerak. Fotonya coba di bawah. Kayak mbok ombene ping pira? Heeh, coklat mripate. Turunane wong Sunda ayu-ayu. Kapan bisa aku kali wong bene. Ya bengi tok kae. Bar kuwi. Lah iso wis berat koyo ngono Bar kuwi sampai saiki wis rambut bene blas. Ndek ini kan bisa ya. Iki lho bedae. Lho. Ibumu lek kangen kan delok videone. Iki lho. Iki lho Mbah, putune sampean Mbah, gembeng lek dijak gembeng iki bocah gembengan. Gembengan pol, gembengan. Iki lho Mbah, gembengan lho. Rosi ya. Biar mireng Mbak Mang. Terus Mosok. Alah kok. Lah awakmu nang kidul aku ya isin becek ngidul. Nek fotone jen koyo cah lanang. Sumpah. Terus perasaanmu piye? Nyapa kok watuk? Nyapa kok watuk? Pacarane iki kalau digawe. Oh digawe-gawe ta. Iki lho Mbah putune Mbah. Enak fotone jen karo bapake sik kerja sik bapake lho. Engko becek jam pira sidone? Surya. Engko becek sore Meda dijak ora? Nek sore sono. Mo. Lah iya, enggak usah dijak. Kan ngomong Indra kok ada budal, ya. Nah, apa toh? Nanduk toh. Susu. Mas Mahes ketoke wasel lho. Iya, betul ya. Mas Mahes wasel isine roh lek mamamu nyusoni. Iki kembange payu pira saiki? 5 kilo. Kembange ngene Indra akeh kita 1, 2, 3, 4, 5, 6. Simburi. Terus sing sanding omah kene. Simburi pira simburi? Simburi 3. Simburi 3. Omah nek 3 cilik. Ya wis bener lah.
Nyapa ra mbok unduh dhewe? Oh, mergo murah. Bapak biasanya tahu apa nang Mas Indra. Iki lho, oleh lah kok kuning-kuning. Bajunya. Heh? Ini orang sing mburi. Lah wi lek mau ngongkon nunduh kapan wi? Kok enggak dipilih, Pak? Ora pilihannya apa? Ora nek pilihan. Pira iki mau? Pira? Pio. Lah kok malah ra enak regane ya? Nyapa? Iku medhak-medhok hargane mau 7.000 wedhuk. Mau duk nene. Tapi kan arepe poso kan Warak. lah iya. Bojone sampean sehat? Nanti anake? Anake. Ane siapa ya? Heeh. Mawang. Kerja apa? Kerjane warung. Warung makan. Makan. Oh. Anake wayu, Pak e. Ning omah, Pak. Iki lho arepe ngejak becek lho. Tak tekoni jam piro? Ngene iki Pak Rinto. Pak Rento ya. Ini Pak Rinto. Iki mau no. Iku. Iya, wis manggulan isuk mau genduren. Heh? Indra gendurene? Mas sarapan sego gendurenan to? Utuh, aku malah sih subuh, bar subuh. Sarapan kolu peh. Jenenge wong nyusah. Lah mangan mangan. Iki lho asline sing mam ngentekne ning enten iki ya iki lho, iki lho Mbah, putune Mbah, iki lho. Iki lho pipine sak kamera lho. Gede tenan. Ya betul. Piye bojone sampean sehat? Tan kali ya. Enggak, nyapa nang Etan Kali.